Sugeng ngenjang para sedherek ingkang kinasihan ing Sang Kristus. Pinanggih malih wonten ing panyuraos ing enjang menika. Dene panyuraos mangke kapendhet saking bab 13 ingkang mawi irah-irahan ijin kanggo tumindak dosa. Sumangga kita sesarengan midhangetaken. Bab 13 ijin kanggo tumindak dosa. Sawetara wong duweni panemu yen janji urip langgeng tumrap wong kang pracaya lan nampa Gusti Yesus minangka juru slamete, kaya dene duwe ijin gawe dosa sak senenge. Isa ditampa ing nalar. Karana yen urip langgeng wis dijamin, mulane kawenganan kanggo gawe dosa sak karepe dhewe iku uga dadi luwih gedhe. Sak temene wong kang ujar kaya mengkono iku lali yen Gusti Allah iku maha wicaksana. Wong iku lali yen Allah kang suci ora paring panjurung supaya wong tumindak dosa. Nalika awake dhewe nampa Gusti Yesus Kristus minangka juru slamet, ora mung awake dhewe nampa janji urip langgeng, nanging uga janji Sang Kristus ingkang gesang wonten ing kula. Saka Galatia bab 2 ayate 20. Tegese nalika awake dhewe nampa Gusti Yesus minangka juru slamet, awake dhewe ora mung nampa panebus kang wis nglunasi dosane awake dhewe kabeh, nanging uga nampa Roh Suci kang ndayani awake dhewe bisa menang saka dosa kang ana ing uripe awake dhewe saben dinane. Awake dhewe ora mung nampa idi palilah supaya bisa mlebu marang kasuwargan, nanging uga nampa kanca kang paring pambiyantu supaya awake dhewe bisa urip minangka anak-anake Gusti Allah. Roh Suci bakal gawe rasa ora kepenak nalika awake dhewe nindakake dosa. Wong kang wis nampa Gusti Yesus minangka juru slamete bakal krasa ora tentrem nalika uripe ana ing dosa. Pancen kasenengan ing dosa iku bisa dimatkake, nanging atine ora bakal ana rasa tentrem babar pisan. Kaya dene wong kang duwe alergi marang panganan-panganan tinamtu. Enake panganane bisa dirasakne, nanging uga bakal ngrasakne sengsarane awit jalarane alergi iku mau. Wong kang durung nampa Gusti Yesus minangka juru slamete bakal ngrasakne seneng saka pegawean dosane ing kadagingan. Dheweke ora bakal rumangsa kliru ing batine, kajaba dheweke konangan lan dadi isin amarga tumindake. Wong kang durung nampa Gusti Yesus minangka juru slamet ora bakal duweni kakuatan supaya bisa ngalahake dosa. Kaya dene kang katulis ing Rom 7 ayat 18 nganti 19. Sebab aku sumurup yen aku iki, ya iku dagingku ora kadunungan bab kang becik. Sebab karep iku pancen ana ing aku, nanging dudu bab nglakoni apa kang becik. Sebab kang ndak lakoni iku dudu bab kang ndak karepake, ya iku bab kang becik, nanging kang ndak lakoni iku bab kang ala, dudu kang ndak karepake. Sadurunge awake dhewe kalairake meneh, awake dhewe kaya dene wong cacat kang kepengin melu tetandingan, nanging ora bakal bisa nindakake. Sacara karohanen awake dhewe lumpuh karana dosa. Wiwit saka bapa Adam nindakake dosa ing Taman Eden. Awake dhewe minangka pedhak turune uga nampa warisan dosa lan lumpuh ing kasukman. Rancangane Gusti Allah ing kaslametan ora ateges ngidinake awake dhewe supaya tumindak dosa, nanging kosok wangsule malah paring daya tumrap awake dhewe supaya bisa ngalahake dosa. Satemene Gusti Allah iku Allah Tritunggal kang Maha Suci.
Binerkah ana Allah Sang Rama kang tresnani awake dhewe lan maringake Kang Putra marang awake dhewe. Binerkah ana Allah Sang Putra kang ngorbanake nyawane tumrap awake dhewe nalika sinalib. Binerkah ana Allah Sang Roh Suci kang dedalem ana ing batin minangka mitrane awake dhewe saben dinane. Apa bisa Allah liyane nindakake pakaryan kaslametan kang ngeram-eramake sak liyane Allah Tritunggal kang suci? Apa sedulur wis caos kamulyan marang Allah Tritunggal kang Maha Suci? Dene ukara kang endah ing dina iki ya iku nalika awake dhewe nampa Gusti Yesus Kristus minangka juru slamet. Ora mung awake dhewe nampa janji urip langgeng, nanging uga janji Sang Kristus ingkang gesang wonten ing kula. Matur nuwun dene sederek sampun kersa midhangetaken panyuraos ing dinten menika. Panggih malih benjing-enjing mugi Gusti tansah berkahi.